Halo guys, ngetren mantan jangan mendaki Gunung Semeru. Bah, gak yo rada banjir ini lho guys. Iya guys. Yo. Liwat ngendi wonge? Engko mantene ilang to. Bablas wis ora apa-apa. Wis, lha iki mantene. Yo. Nganti-nganti Mas engko keplese ora sido bagus yo. Alon-alon. Bah, ngetren mantan teko Gunung Semeru anu guys. Lah kayak Mbah Kemanten yang mburi dhewe Mbah Kemanten. Aduh. Ya Allah banjir. Iya Mas Teh. Alon-alon Mas Teh. Gue keplese macak-macak bagus, enggak sido bagus. Beh. Ambekan guys. Tukang syutingnya mandek barang lah, jadi mburi barang kayak kesot ya. Wes, mantan munggah Gunung Semeru aku ngono. Weh, Masya Allah, Lur, dalane Lur, jan sadu, penuh tantangan pokoknya janan. Iki mantene lek ora ndang tas-tas kesuwen iki carane kaya ngene iki. Masalah kaya ngono kae lho, guys. Yo, penuh tantangan delon dalane naik gunung kaya ngono ki. Kaya ngono lho, guys. Kayak delon munggah teko pucuk. Iki lek ndonga ndang teko nggone mergo ning dhuwur dhewe. Syutingnya mandek barang lah, jadi mburi barang kayak kesot ya. Wes, mantan munggah Gunung Semeru aku ngono. Weh, Masya Allah, Lur, dalane Lur, jan sadu, penuh tantangan pokoknya janan. Iki mantene lek ora ndang tas-tas kesuwen iki carane kaya ngene iki. Masalah kaya ngono kae lho, guys. Yo, penuh tantangan delon dalane naik gunung kaya ngono ki.